Yo lek gelem njer desa iki, iku yo tak kono. Yo asin. Yo teri. Oleh elek yo. Lah gak kabeh langganan tak sepono. Dadi sama kasih jigan iki ono. Ya si ono sing apik, ono sing elek ngono ta rek. Ono, teko regane. Lah jamu. Lagi aku langganan nang iki. Wis iki nanti kapan iki ketek anak yo jupuk diadit. Ada tahu. Iya, gak sampai kosong. Emang budal zombie roman. Ya salam. Lele. Enggak usah ngarolah. Klopo. Iki gede-gede tempene lek iki. Ya diadipak. Iya. Bulu-bulu. Oh, bugile ya? Uman apa ora ya wong-wong iki? Diman budal nonton budal ora. Iki sayure. Ribuan kali. Iki sing larang. Nampak ciri, nampak gitu. Lotok. Ini bisa ini bot-botnya, kayak gandengannya.